Irung bangir iki aku. Wes sapa Tin? Ireng bangir ya duwekku. Lambe tipis. Wes sapa Tin? Lambe tipis ya duwekku. Janggut jates. Wes sapa Tin? Janggut nyates ya duwekku. Sing kuwi. Lho. Bangke aku lali ya. Bangkeane. Wes sapa Tin? Bangkeane ya duwekku. Iki yebe. Iki piye ya? Iki piye Tin? Wes sapa Tin? Mestine ana sing duwe. Iki piye Tin? Wes sapa Tin? Mestine ana sing duwe. Iki piye? Dibenake Tin. Sing dipenakke ya apane? Iki lho Tin. Dilek ana pitik. Pitik. Padahal hurufe P I T I K. Kudune maca tetep pitik. Nggih pitik. Nek wong Yojo pitik. Nggih. Nah, kuwi sing ora jujur nang kono kuwi. Iya. Tuli wong Kebumen apik-apik jujur-jujur ya. Iya. Nek teng mriki sarwa ngangge O nggih Pak nggih. Sarwa nganggo iya. Upamane tenggene kula jendela, meja, mejo, sega, sego, kontal, mencelak. Biar blusukne inyong ya. Tuli inyong ora iso diblusukno, wong inyong gaweane blusukne. Jenengan nggih seneng blusuk-blusuk jebulane Ya nggih. seneng sih kaya kowe. Sing blusukmu tekan pundi? Sing jeneng blusuk-blusuk tuli nyenengake kaya kowe. Mbak Lian. Iya. Putrane pira sih? Kula. Iya. Pun kalih, Pak. Wis loro. Nggih. Oh, iya. Takok pripun sih? Tuli nyonge ngira Rika isi perawan kaya kowe. Wis loro ya, wis loro. Iya. Garwane nyambut gawe nanti. Napa niku? Bojone Rika nyambut gawe nang endi? Bojone nyong tak wekno wong lah. Hah? Tak wekno wong. Kepriye maksude ki? Ucul, Pak. Ucul. Angel, kudu sugih. wong lanang karo wong wedok menang ndi coba? Menang wong lanang. Oh, tidak bisa. Abot wong lanang le. Ora iso. Loh, nafkahi. Yo, Belanjani. yo. Ya nyandangi. Salah gelem. Ngeloni. Oh, lek kuwi yo. Iya. Salah kok gelem. Loh. Wong lanang karo wong wedok ki abot wong wedok kan. Loh, abote kon. Abote. Abote wong wedok iki meteng kuwi 9 wulan 10 desa. 9 wulan 10 tahun. 10 dina. 10 dina. 10 dina paribasan perang cakil, Kang. Aduh. Nang sabil. Oh iya, paribasan perang sabil toh nyawa. Toh nyawa. Kuwi abote wong wedok. Wong lanang karo wong wedok oke kalah karo wong wedok. Masa tuan rumah iki glegere kaya ngono dibentak sing wedok mengkeret kan. Lha kuwi budal kerja maca bismillah nek wis rampung alhamdulillah nyambut gawe maca bismillah tangga kepaten alhamdulillah. percil mesti ngono kuwi takokmu gak pen Bang Liwi ya kudu refleks innalillahi yo ora omong kowe paham ora innalillahi yo kidalang eko innalillahi alah Loh, ngene lho Mas. Saya toh. Iki konotasi ya. konotasi nggih Tembung innalillahi wa inna ilaihi rajiun itu tidak harus diucapkan untuk orang meninggal. Tapi mboten kok Mas Tutil innalillahi untuk baik. Ndak apa-apa, saya kembalikan. kesandung niku mau innalillahi lah ya cepet masalah apa wae innalillahi dia cepet cok lah saiki kurang ajar bocah-bocah saiki sadong apa innalillahi